2, 1. Esok-esok srengenge lagi metu sibu nyuwun pangestu kang putra badhe sinau ibu awan-awan srengenge eneng tengah simbang bunga-bunga kang wayah mulai sekolah simbang sore-sore sinau ana ing sabak bapak grip lan soto jumepak ana ing kota sampai saya banter bareng-bareng ya esok 3, 2, 1 esok rengenge lagi metu nyuwun pangestu kang putra badhe sinau awan-awan srengenge eneng tengah bunga-bunga kang wayah mulai sekolah sore-sore sinau ana ing sabang grip lan soto jumepak ana ing kota.